Wong lanang ning omah ora gelem kerja ki maksude apa? Bojone wis kerja ning luar negeri ya, dadi TKW gajine gede, jare ngomong ngene. Ah males kerja ah, bojoku wis kerja ya, gajine gede, aku pe kerja apa? Kerja serabutan paling ya gajine cuma ngono-ngono tok. Ora nganu, ora iso nyukupi butuh. Aja ngono ya, kowe iki aja ngremehno pekerjaan ya. Kowe misal ya kerjaanmu cuma serabutan, ya disyukuri ngono kuwi. Sing penting kan kamu sudah berusaha, ora karo anggur-angguran nang omah, jagakno bojomu. Mbok anu, bojomu kon mbok pleter kon kerja ngono. Kayak kowe cuma ngene tok ngene. Njaluk duwe bojomu. Kok gak isin lho iki. Dadi wong lanang ra isin ngono kuwi. Mending dadi wong lanang, awakmu ora usah dadi wong lanang, dadi wong wedok wae, ngurok ngono lho. Wong lanang kok cuma anu, ngatong bojone. Tugasmu dadi wong lanang ya kerja, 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 meskipun kerjamu tidak sepadan karo